Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siswa-siswaku kelas rolas SMA Teguh Umar Semarang. Semoga awakmu kabeh isih tetap semangat PJJ mligine PJJ Basa Jawa. Nah, ing video ketelu iki bakal tak andharake babagan struktur tembang lan cara gawe cakepan tembang ya, isih babagan Serat Widyatama Pupuh Kinanti. Ya, mungkin sak perangan awakmu sik do kelingan ya babagan materi iki, ananging ora apa-apa video iki tak gawe kanggo jagani mbok menawane ana kancamu sing lali utawa nganti sprene mungkin isih durung paham ya, ora apa-apa ya. Nah, babagan struktur tembang sing kudu mbok ngerteni ya, dadi saben tembang macapat kuwi duweni struktur sing beda-beda ya. Ada 11 tembang macapat, itu setiap macapatnya mempunyai struktur yang berbeda. Nah, nadyan ta mengkono walaupun begitu saben struktur tembang kuwi tetap ngemot telung komponen ya, tetap ada 3 komponen yang terdapat dalam struktur tembang tersebut ya. Struktur kuwi komponennya ana 3, yaiku sing pertama ana guru gatra, guru wilangan lan guru lagu ya. Kanggo pangeling-eling meneh, guru gatra yaiku cacahing gatra saben sapada atau jumlah baris di dalam setiap satu bait tembang macapat kuwi jenenge guru gatra. Nek guru wilangan ya sing nomor 2 yaiku cacahing wanda saben sak gatra ing tembang macapat. Jadi nek guru wilangan itu adalah jumlah suku kata di dalam sebuah baris ya, dalam sebuah tembang macapat ya. Hati aja nganti kualik antarane guru gatra iki lan guru wilangan iki ya, aja nganti kualik. Soalnya sering tak temoke para siswa kuwi kualik anggone nyebutke pengertiane guru gatra lan guru wilangan. Sing terakhir yaiku guru lagu, komponen sing ketelu yaiku tibaning swara vokal ing pungkasaning gatra atau bunyi vokal yang ada di akhir sebuah baris a i u e o ne ya, ning mburi ning baris ning paling mburi saka baris kuwi. Ya, kuwi jenenge guru lagu. Terus ning kene wis tak cuplek sakpada tembang kinanti ya. Saiki ayo bareng-bareng coba diamati, disimak bareng-bareng babagan struktur tembang kinanti iki ya. Diwiwiti saka guru gatrane, ning kene wis tak tulis guru gatrane ana 6 ya. Coba dihitung ya. Ning kene ana gatra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Ana 6 gatra bener ya. Dadi sakpada tembang kinanti kuwi ana 6 gatra, ada 6 baris. Nah, guru wilangan lan guru lagune. Nah, guru wilangane ya tembang kinanti iki spesial cah. Jadi semua gatra kuwi guru wilangane berjumlah 8 suku kata. Nah, jadi mau baris manapun ini semua masing-masing suku katane iki ana 8. Ya, ndak percaya coba hitungan ya. Terus guru lagune saka gatra 1 sampai gatra 6 urut, nek diapalke iki gampang ya kan. U I A I A I, coba diamati. Tuwuh ya, tumuwuh u ya, bener. Terus salami ya, salami I, eling. Sorry kok salami, eling ya, eling dimuni I ya toh. Terus lumampah a ya toh, dumadi I, sangsaya a, lan sing terakhir urip I. Nek disingkat UI ai yai. Lah gampang toh. Gatrane dadi kesimpulane ngene, tembang macapat kinanti kuwi strukture guru gatrane ana 6 ya. Terus semua gatrane kuwi suku katane kabeh ana 8 ya, ada 8 suku kata di setiap barisnya dengan guru wilangan uwi ai. Wis kuwi kudu hafal ya. Nek ora hafal apa jenenge struktur iki mau ya, cukup apalke tembange wae sak padha wae. Nah, ketika kamu apal tembange, darurat kamu iso goleki strukture. Oke, ngono ya. Lanjut cara ngarang tembang kinanti. Nah, tembang kinanti iki duweni watak seneng ya, tresno asih, nuladani mula lumrah kanggo aweh pitutur lan nuduhake rasa tresno asih. Jadi watak dari tembang kinanti ini adalah senang ya, cinta kasih ya, memberikan contoh mituturi. Maka wajar digunakan untuk memberikan nasihat atau pembelajaran lan nuduhake serta menunjukkan rasa cinta kasih. Nah, terus kabeh tembang macapat kuwi asale ora mung saka serat dah. Dadi saben wong iso nggawe tembang macapat, kalebu awakmu termasuk kamu. Nah, carane nggawe tembang macapat ya, iki karo flashback materi sing wis kelakon. Sing pertama awakmu kudu nemtokake tema luwih dhisik. Temane apa, meh nggawe tentang apa. Nah,
Sing nomor loro gawe ukara anut aturan tembang. Aturan tembangnya piye? Ya iki mau aturane ya. Jadi semua barisnya harus terdiri, masing-masing barisnya itu terdiri dari 8 suku kata. Ya, baris pertama ya baris pertama itu harus diakhiri dengan bunyi U. Baris kedua harus diakhiri bunyi I, dan seterusnya sampai baris terakhir harus diakhiri dengan bunyi A. Nah, tapi carane sing dimaksud langkah kedua iki gawe ukara anut aturan tembang. Sing ketelu, sakwise kamu gawe ukara kuwi mau ya, terus bar kuwi disusun saka gatra 1 sampai gatra 6, disusun ke bawah, bukan menggunakan koma-koma. Oke, kuwi carane ngarang tembang kinanthi. Nah, terus yang pungkasan yaiku babakan Purwakanthi. Nah, Purwakanthi iki gunane kangge napa to, Pak? Iki gunane kanggo pemanis ya, gampangane pemanis saka tembang macapat sing mbok gawe. Nah, nek nganggo Purwakanthi iki engko bakal luwih manis nek dimirengke. Nah, Purwakanthi iki dhewe apa? Nah, Purwakanthi iki yaiku tetembungan kang padha swarane utawa kang padha aksarane, atau nek di Indonesia kan kata-kata yang mempunyai persamaan suara atau aksara. Nah, kuwi miturut Bau Sastra Jawa Purwodarminto. Nah, Purwakanthi kuwi jenisnya ana 3 ya. Sekelingan ya mestine ya, ana 3. Sing pertama kuwi Purwakanthi swara, yaiku bunyi vokal di akhir suku kata sama. Nah, jadi persamaan bunyi antar kata ya, antar kata yang mana persamaan itu adalah persamaan pada bunyi vokal di suku kata akhir tiap satu kata. Nah, misalkan contohnya kok ini iki. Tuladane aiwa mamatuh nalutuh. Ya toh? Antara kata mamatuh dan nalutuh ini sama-sama diakhiri dengan bunyi vokal u. Nah, ini sing diarani Purwakanthi swara. Sing keloro Purwakanthi sastra. Oh iya, sorry, sadurunge sik ya, Purwakanthi swara iki mesti biasanya dia berada di belakang setiap kata, di akhir setiap kata ya. Ini Purwakanthi sing swara. Terus sing Purwakanthi sastra ya, persamaane kuwi ora muni vokal meneh, tapi muni konsonan. Nah, muni konsonan mapane nek ora ning ngarep biasane dene ning tengah. Contone koyo ngene iki. Weruh warananing urip. Ya. Tembung weruh karo warananing iki padha-padha kawiwitan kanthi apa iki? Konsonan W. Lah W wa. Lah kuwi sing diarani Purwakanthi sastra. Deleng-eleng Purwakanthi sastra karo swara ya, iki harus dalam satu baris loh ya. Antar kata dalam satu baris, tidak boleh antar baris. Nah, kuwi sing kudu dieling-eling juga. Sing nomor 3, lah iki sing beda dhewe. Ha iki nek sing ketelu iki adalah antar baris, yaiku Purwakanthi lumaksita, yaitu unsur kata terakhir dalam suatu baris ya, kuwi engko digunakan untuk mengawali baris berikutnya. Nah, misalnya contohnya ngene. Pamane iki baris yang pertama ya, baris yang pertama. Meloke yen arsa muluk. Ya toh? Nah, terus baris selanjutnya kuwi munine muluk ujare Lirwali. Bareng kene diakhiri muluk baris pertama, terus baris berikutnya diawali muluk. Nah, ini adalah contoh Purwakanthi lumaksita. Ya. Jadi kalau mengkono mau jenis-jenisnya Purwakanthi kanggo pemanis cakepan tembang sing bakale mengko mbok gawe ya. Oke, iki mengko menyusul ning video terakhir materi Serat Wedotama iki kanggo tutorial nembang. Oke, menawa cukup semene video bagian ke-3 iki. Mengko yen isih durung paham ya, butuh penjelasan luwih, mengko iso komentar neng kolom komentar neng materi Esmatus utawa isogo japri lumantar WhatsApp neng nomor HP Pak Faris. Oke, matur nuwun. Kurang luwih nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, tetap sehat. Bye.